delok to lur mripatku timbilan tak cedheke lho tak ingeti ketok ra mripatku timbilan guys niwonengen kadang tangan ki mari kiwa nusul lalu putih kiwa timbilan mari tangan nyusul ngono wis lah ben hop aku nyuwun dungane muga-muga dan cepet mari ya terus kanggo kabeh kanca-kanca kabeh semuanya tak dongak-dongakno muga-muga dina iki rezekine lancar berkah tetap semangat mengais rezeki semangat bekerja semangat mengembarakan cita-citanya tak dongak-dongakno kabeh kanggo kanca-kancaku sedulur sedaya dina iki lan seterusnya diparingi seger kewarasan panjang umur sehat walafiat rezekine lancar berkah barokah terus sing kuwi umpama cara duwe kanca dulur tangga utawa pokoke sing di sekelilingmu kuwi sekelilingmu ning isite mau mengedo ngendo bahkan di baris depan sak ngarepe garda depan gitu tanpa dadi donatur kok isite mau main duwe njarke ae gak apa-apa njarke ae ben engko lene kesel meneng dhewe anggap ae ngene tunggak mbek gagak menang tunggak gagake apa manuk to gagak kuwi tunggake ya to lah awake dhewe padake ngono kuwi tunggake lah sing toksik netizen kuwi gagake ya to mereka boleh maido ning awake dhewe penting kene gak ngono oke bye bye salam perseduluran tiktoke Suci Askin love you sarang